Bismillahirrahmanirrahim. Saiki tugase bocah-bocah yaiku dibuka buku pendamping LKS Bahasa Jawa nomor 14, diperhatike ya bocah-bocah Bu Guru terjemah nih. Nyi Roro Kidul digayutake karo crita para raja Mataram. Nyi Roro Kidul digayutake ini ditautkan atau dikaitkan dengan cerita para raja Mataram. Nanging ing Jawa Wetan mligine ing Malang Kidul yaiku pesisir ngliyep. Namun di Jawa Wetan ini etan atau kalau dalam bahasa Indonesia ini timur, mligine ini khususnya atau utamanya di Malang Kidul ini selatan yaitu pesisir ngliyep. Nyi Roro Kidul diarani Kanjeng Ratu Kidul. Nyi Roro Kidul disebut Kanjeng Ratu Kidul ini selatan. Ing pesisir ngliyep dianakake upacara labuhan. Di pesisir ngliyep diadakan upacara labuhan, yaiku penyerahan sesembahan saka pamuja Nyi Roro Kidul kang duwe kepitadosan, yaitu penyerahan sesembahan dari pemuja Nyi Roro Kidul yang mempunyai kepercayaan. Wanda kang ana saka pambiyantu Nyi Roro Kidul ya, yang ada dari pambiyantu ini pendamping Nyi Roro Kidul. Ceritane Nyi Roro Kidul kuwi ratu kang ayu uga widodari. Ceritanya Nyi Roro Kidul itu ratu yang cantik juga bidadari. Ayune ora bisa luntur dening wekdal. Cantiknya tidak bisa luntur terhadap waktu. Ing ngisor laut kidul di bawah pantai selatan yaitu Samudra Hindia, kidule Pulau Jawa, selatannya Pulau Jawa. Nyi Roro Kidul duwe tahta kang gedhe lan indah. Nyi Roro Kidul duwe tahta yang besar dan indah. Nyi Roro Kidul iku sajinis jin kang duwe kekuatan ageng. Nyi Roro Kidul iku sejenis jin yang memiliki kekuatan besar. Mula isih ana manungsa kang njaluk pasugihan kanthi nyembah Nyi Roro Kidul. Memang masih ada manusia yang meminta pesugihan atau kekayaan dengan menyembah Nyi Roro Kidul. Kulawargane dhewe kang dadi tumbal kanggo golek pesugihane nganti padha mati dhewe-dhewe lan manungsa kang golek pasugihan mau didadekne Brigada Nyi Roro Kidul ing Kraton Laut Kidul. Keluarganya sendiri yang jadi tumbal untuk mencari pesugihan atau kekayaan sampai pada meninggal sendiri-sendiri
Dan manusia yang mencari kekayaan tadi dijadikan Bregodo ini prajuritnya Nyi Roro Kidul di Keraton Laut Kidul atau Laut Selatan.